Amit pasang tapi kaliman siku dendo ilo-ilo ing uni sinabeno ilo duni dumawaing tawang tuang rinenggo sagunging kinurmatan ngaturaken wilujeng dalu pepanggihan kalian keluarga seni tutur Jawi pagelaran kedoprak krido carito mijil saking dusun Ngulaan Sumberjo Kecamatan Jaken Kabupaten Pati ingkang pun pangarsani panjenenganipun Bapak Sigit Sumarlan sarjana hukum Karenggo Raka Mas Bagus Kunono binarung swaraning gongso lumantar sanggar karawitan krida laras ingkang kagelundhah kiraka Ali Badrus Karenggo Pangliing Wiro Swarawati Nimas Ayem Jumiati krida carita sarengan keluarga ageng warga masyarakat Koro Siti Mulyo Pucak Wangi badhe nggelar cariyos kanthi lampahan Kidung Telo Moyo cariyos punika karipta Ki Haji Saka Karenggo Ki H.I. Saputra regenging tata pagelaran kadukung teknis dekorasi ingkang katindakaken Dimas Tolok Sakonco tata pakliran katindakaken Kiraka Swardi Sakonco tata busana ingkang katindakaken Kiraka Sadem keprak ingkang katindakaken Kiraka Dalang Sandi pranata gending kapitadosaken Kiraka Subi Wibisana Karenggo Bapa Kusmin miwah Bapa Jarsi minggah rancahing pandhapo ingkang ngayakarya cariyos Kidung Telomoyo dedreg sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Majalengka Adipati Branjang Wojo katindakaken Kiraka Jambari Patih Pedut Samparan ingkang katindakaken Dimas Oong Lagiono Raden Sabrang ingkang katindakaken Dimas Abdul Ghani para prajurit karegengaken seniman muda krida carita Resi Bantaraji katindakaken Kiraka Nano Jordan Santoso dedreg salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Pasir Luhur Adipati Kandandaha ingkang katindakaken Dimas Dongkol Sarwo Patih Raganata ingkang katindakaken Kiraka Surasta garwa Dewi Murni ingkang katindakaken Dimas Ayu Sri Handayani Putri Sariwulan ingkang katindakaken Dimas Ayuyanti Oktaviani Putri Sariwati ingkang katindakaken Dimas Ayulia Farilia Raden Munding Sari ingkang katindakaken Dimas Tio Sanjaya wonten ing dusun Telomoyo Bagus Kinteki ingkang katindakaken Dimas Bagus Rulianto Retno Wulan ingkang katindakaken Dimas Ayu Wiwin Tumisi Ki Jempani ingkang katindakaken Kiraka Aji Soko Nyai Jempani katindakaken Dimas Ayu Endang Pratiwi Panglipuring Madya Ratri Kalipur Emban Krida Carito Dimas Ayu Dedek Deno yang punya kecantikan hakiki Karenggo Magersari Ayu Krida Carito karemeaken musisi campur sari Kridanada Bang Nogleng CS
guyon maton wonten ing repat utawi dagelan. Kalipur dagelan krida carita cak catot cak cip blok. Wonten ing dusun Tegal Sumur Bandono katindakaken Dimas Ujing Aliando Dewi Wening ingkang katindakaken Dimas Ayu Lilis Listioningsih Palguna katindakaken Dimas Maman Mandala Saputra Ki Satru katindakaken Ki HI Saputra Nyai Karti katindakaken Dimas Ayu Ayem Jarmiati Gajah Ulo Macan Leak Pambir Setan karegengaken para nom-noman krida carita. Krida carita nyuwun tambahing pangestu enjang-enjang ngayakarya nimbal pentas wonten ing Laladan Ketodo Tondokerto Kecamatan Jakenan Pati. Krida carita dalu punika makarya sarengan audio sound system Saka Buana mijil saking Mojo Lampir Kecamatan Jaken. Sesantining budaya kang adiluhung jaya-jaya Wijayanti nirmala temahaning jati walyana ing Sambikala. Sepisan merdeka Indonesia merdeka saklamiya, sepisan jaya krida carita sarengan keluarga ageng warga masyarakat Koro Sitimulya jaya jaya saklamiya. Sugeng amirsani ngantos titi purnaning cariyos Kidung Telomoyo niku.
yo Sari ulang. Yen sone Candra luwe warna senajan pedhut Mahabharata nanging pasukan Kumbara pindhane Sang Bagaskara sira
lampun sira ngladi marang panjenengan bebasan donya pikagungane wong loro kagungan bulan kagya mekaten nggih kaya dasar ayu lamra sawah kaya widodari kang tumurun ana ing ngarsa padha tanpa cacat tanpa celuk ora aku tanpa tanduk umpama tak condro kuwi luwih rupa kurang condro coba tak waspadake yen siramu terjaan iki coba ana ing panepen aku iki waspada mlakune pindaning kaya sargula luwih sargula macan luwih iki mlakune tlalar aku aku lagi andum katresnan karo Sariwati. Lajeng rambung andum tresno. Sariwati pindhane tak soko. Dhewene nyembur marang raiku, panas raiku. Nanging pasuryan panjenengan menika abrit abang beranang ngaten kok. Apa iya? Menika saestu lho. Lho. Sawasipati yen ngono anggun kumalamu ketemu marang Sariwati jebul-jebul tumus ana ing sakjroning pasian rasane panas kula mboten saged gambaraken malih umpama aku ngipi mongko aku ora ngipi umpama aku ki nglamun mongko lagu aku temben iki mau mahas ing asam. Nanging kasunyatanipun wonten ing sanggar pamujan menika boten tiyang sanes namung kejahi panjenengan piyambak lho Kang Mas. Apa ora ana wong liya teh? Boten wonten menika mung kaidenan. Dole putraku sabar. Nggih. Yen ngono timbalana Resi Banaraji ngestakaken dawuh. Apa iki iso mari teh? Bila gerang kono jalaran
pangatos kedadosan ingkang kados mekaten sibuk anggenipun tumeng kalih Kang Mas Bupati. Rahayu. Sang Resi. Dawuh katimbalan nak Mas Dipati. Panjenengan tak rawuhke. Aku kepengin midanget apa kang dadi ujar Kang Sinuh. Katemben aku iku mau setengah mimpi Nyupena. nanging yo ora turu. Jenenge wong nyupena niku janjanipun sare. Mboten sare kok nyupena. Katemben aku Mas ing asamun ana ing papan sanggar pamujan. Nggih. Tumeka kenya kang ayu endah sustiwarna pindhaning widodari. Kenya iku mau aran Sariwati. Dheweke lagi andum katresnan karo aku. Nanging pungkasaning tembung dheweke matur ora sudi kaya dene tasaka nyembur ana ing raiku. Rai krasa panas coba waspada. Apa iki iso mari? Lajeng ingkang dipun kersakaken nak Mas Adipati Branjamu. Menika kados pundi? Aku kepengin kasunyatan Sariwati bisa latih minangka garwa ana ing Majalengka. Nuwun sewu ing saderengipun menawi wonten lepat duna dungkap kula anggen kula matur kalih nak Mas Dipati Branjamu. Kula nyuwun pangapunten nanging menawi kula ingkang supados batang pasupenan kula badhe batang menapa wontenipun. Yen siramu iso batang ngorogake enggal batangen sak notol rasane ati kepiye kausanan. Menawi saking pemanggih kula anggen panjenengan tresna kalih wanita ingkang endah ingkang nami Sariwangi Sariwati saking kraton Pasir Luhur. Pasir Luhur. Monggo nedeng-nedengipun panjenengan adon katresnan menika panjenengan dipun kapyuk ingkang mawa wisa. Menika kanthi kasunyatan senajan to menika wonten ing saklebetipun pangumpen nanging nyatanipun panjenengan tatu pasuryanipun. Mila saking pemanggih kula ampun ngantos dipun bajutaken anggenipun tresna dumateng Sariwangi ingkang panjenengan tresnani sebab wanita kala wau ngasta wisa menawi panjenengan lajengaken anggenipun tresna dumateng wanita Sariwangi negari Majalengka badhe brubuh. Paring dawuh Aja penyanmu nyabdake yen Majalengka bakal pupuh awit saka dawuhku karo Sariwati. menika namung Apa ora ana sarya? boten wonten. Menika pancen perlambang sasmita ingkang panjenengan boten kepareng mundhut garwa saking pasir. Sliramu kirsi Nggih, cedhak marang para dewa, nggih. cedhak marang Sang Hyang Panguwasaning jagat. Apa sliramu ora bisa nyuwunake Adipati Branjawaja anggere dhaup karo Sariwati? Menika kula maos menapa wontenipun. Menawi kula maos singklar doro ateges kula mboten sakmestipun dados resi. Kula menika blaka menapa wontenipun. Mila menawi panjenengan badhe
Pundhut garwa Sariwangi menapa mboten badhe ngowahi kodrat? Resi kuwi duwe ujar pangandikan tetulung marang sak padane titah. Ya gene kira gelem tulung marang sesembahan. Kula boten saged tetulung awit menika sampun dados dawuhipun ingkang Gusti Kang Maha Kuwasa menawi kula badhe dura menika singklar dosa mungging Ajar! Ajar! Aduh! Apa beneran? Keng mriki penyakit sebatos batang ampun sesora. Pangeneng. Gimana nih? Gimana nih? Opo kowe ora bisa nyuwun marang Dewa lamun Sariwati dadi garwane Branjangwaja slamet? saged Nggih. nyuwun kalih dewa kang supados kula nyuwun saking pikajenganipun Mas Branjangwaja Dadi ra bisa. kula doro ngapunten. Dadi ra bisa. Ora bisa. Aduh. Stop. Hei. Bisa brek. Jalan. Iki busuk. Mas Padawi. Lamun kowe ra bisa tulung karo Branjangwaja, apa kelakon nyawamu tak oncatke saka Raja Kula boten saged menawi kula badhe singkaran dosa kula. Menawi kados mekaten kula rak doro. Yen ngono, wae. Bapak Bandaraji panjenengan sapa tatu arang kerajaan. Mbok iki yo kodratipun wirat dadi kersanipun Sariwulan saged dedawan kang Kanjeng Dipati Branjangwaja. Wis tak Branjangwaja. Kuwi mentolo rawana. yo kene ora mentolo, awis ora mpupo. Yo, wong duwe kuwasa aja nggunakake pangwasamu sawenang-wenang. Menungso kuwi ora bakalan dengkuah. Aku kok takoni arang kranjang nanging besok patimu luwih rekoso tinimbangane aku. Aduh. Kang Mas Dipati Wis tak tuarang kranjang. wanci urung tanura matek iya bangkaya. Aja nganti mati ana ing kedaton Majalengka. Jember-jemberi ana ing kabupaten. Umpami piyambakipun gawah dados lemah ingkang sangar. Kados punika Mas Dipati. Yen ngono kegayuanku bak bacutake. Dereke aku marap ana ing Pasruwur. Sawisé prajurit latihan. Namung nyumanggaken dawuh pangandika panjenengan. Sumangga. Oh, jenengan.
pagedan. Manunggal nyawiji ana Sitinggil Binaturata. Kepiye siaganing para prajurit? Panjenengan basa nusa patos. Sedaya para prajurit sampun siap siaga ganti manunggal dados sawiji. Apa bener sing dadi kandaning Siyayuda? Menika leres awit menapa? Apa rampen paperangan menika sampun cemepak. Salah satu galipun wonten pedang, panah. Menika sampun siap siaga. Bagus. Merga apa? Senajan to iki nderekake kan Kanjeng Dipati Branjangwaja kang supaya nglamar ning pasir luhur. Nanging yen to ana apa-apane ana sak tengahing dedalan, kowe kudune siaga ing gati. Nggih. Budaring prajurit saka Majalengka tak pasrahke karo sak katri. Pratandala. Siap siaga. Esti sanjata lumaksana magita kita. Tanyo! Ayo! Tanyo! Siaga ing gati. Hati-hati. Aja sing menggodake peperangan antara pasir luhur lan Majalengka. Yen to bisa kok gati tak jaluk keselamatan kok rahayune oleh Majalengka. Dados ratu Jawa. Tanyo! ngesake mundhut ing bab pakayane. Kepiye?
Wiras pantes melu ngrungokake kabeh kesuwanan. Sliramu sing prayoga. Ini Sariwati. Iki kula Romo. Sawise kemi slira melu tinanggil ana ing pendopo pasir. Kapiye kewajiban sing Rama paringake marang sliramu? Parang matur nggih Romo. Kaya kewajiban kula menika sampun rampung sedaya. Anggenipun kula wentah para sedaya abdi menika boten enten ingkang ngeciwani Kanjeng Rama. Iya tenan apa? Menika sanes Ini kae. putrane Dika. Lah kudune pancen kaya ngono. Nini Sariwulan Dawuh kanthi dalan Romo. sok semono uga Rama bakal mundhut pakaryanira. Kepiye? Saderenge kula matur lepat nyuwun pangapunten dalem Rama dalah Ibu. Iya iya. Anggone kewajiban kula niru nyampe. Langer joget lawuh. Tembang gedhe. Menika sampun sedaya Rama. Menawi sewanci-wanci wonten Patmoco negari menika rawuh wonten ing pasir Lumbu. Kula boten badhe ngiserke asma panjenengan Rama dalang Ibu. Anggone kula nyugata menika lho. Sangsaya mbunake penggalian Rama dalah iki. Sakwise keng slira besus dening Adi Sarima lan liyane. Kabeh mau pancen kena kanggo tepa palpine sakabeh para kaum putri kang mapan ana ing pasir. Sak saged-saged kula menika putri panjenengan. Boten badhe ngiserke asma panjenengan Rama dalah Ibu. Kula badhe mituhu menapa ingkang dados dawuh panjenengan. Syukur-syukur yen kaya ngono. Pancen ayu tenan. Ya siramu kuwi tulata marang kadamu. Nek mangarteni yen siramu durung kono, kudune siramu tetep lawan kadamu. Betul? Kanjeng Ibu. Sawetara lungguh sing prayoga dhisik. Kaki munding sari, Jauh katimbalan kula Kanjeng Rama. Rama uga bakal ngersakake mundhut pakaryanira kang wis Rama sambelake pundak kiwa lan tenengmu kae. Nggih Kanjeng Rama. Nanging boten katuripun sungkem kula kunjuk. Iya ya, gak tampa puja parising Rama menika. Sangat anggen kula nampi saing bejimat Kanjeng Rama. Boten kendhat anggen kula ngayahi jejibahan olah bilaraga kridanipun peperangan. Iya. Ngembat watang sak pinggiring turaga lepasipun jemparing. Kersanipun kula saged dados bentengipun negari pasir luhur. Sok sinten kemawon ingkang badhe ngrontokaken sirapi kedaton negari pasir luhur. Kula ingkang mungkasi karya Kanjeng Rama. Sawise kang Srira matur sing kaya mangkono, munding sari gawe mongkok punggaling Rama. Pancen sliramu sing tak domo-domo rina kelawan besok kapan dewasamu lamun ing mungkoning Rama wis ora kuwagan ngembat praja ing pasir luhur. Sak ora-orane bakal Rama intini kawibawan ana ing pasir luhur. Mula tindak sapecat kuwi kena kanggo tepa palpining sakabeh para kaum priya. Mligining para kaum ana ing pasir luhur. Sawetara lungguh sing prayoga ya. Ngestokaken dawuh Kanjeng Rama. Kakang Pati Rangga Murti. Duh, sinuwun jimat pepunden kawula. Ing ari piswanan menika pancen mirunggan namung ngrembak ing bab kulawarga wonten ing pasir luhur. Namung kemawon dening Dika ugi sampun nderek pinanggih. Boten wonten awonipun menawi ingsun ngersakaken haniti pirsa ing bab swasana negari ing pasir luhur. Kalajeng kados pundi Purwamadya saha wusananipun? Kepareng matur lepat nuwun pangapunten dalam. Nggih. Anggen panjenengan minangka dados pangarsane negari wonten ing pasir. Alokipun sekabing para kawula
mandhap dhateng tampamaning praja sami alok menawi wedal sak mangke wonten ing pasir luhur sami gemah tipah lojina. Namung ingkang damel perining penggalih kula sih. Napa menika? Saben-saben panjenengan ngawontenaken paseokaken agung kadherekaken putra-putri kekalih ingkang sami ayu menika. Menawi kula menika sampun pinten-pinten taun kok boten kagungan putra ingkang kados panjenengan dalu. Bab perkawis menika. Oh nggih. Bab putra menika namung kanugrahanipun Gusti ingkang akarya jagat. Dados peparingipun. Mila menawi panjenengan dari dhateng kula. Kali mantap. Wonten tamu, monggo. Kakang Batirangga. Sabda kanthi Menika wonten tamu. Monggo dipupurku. sawetawis panguwas panjenengan dalem kula suwun kula badhe murba wontenipun tamu menika. Nyuwanggaken. Oh nggih. Nuwun sewu. Nggih. Wantun minggah wonten ing pendhapi agung. Mongko wedal sak mangke nembe kemawon wonten parpatan agung. Mijil saking pundi sinten ingkang dados asma panjenengan? Oh. Kula Adipati Branjangwaja saking Kabupaten Majalengka. Hadipak. Nggih. Dene sedya lan pikajeng panjenengan minggah wonten ing pendhapi agung menapa pisan? Oh, badhe pinanggih dhateng sembahan ing pasir luhur. Nanging panjenengan sinten? Kula warangka Oh, patih wonten ing pasir luhur. Patih. Nggih, Kagungan sedherek kembar. mboten. Kok kembar panjenengan? Sinten? Asring teng Majalengka. Napa nggih? Beto madu. Ngono iku ya ora apik. Kembaran panjenengan. Oh, nggih. Ngaten sawetawis. Oh nggih, Mas Taten. Nggih. Duh, sinuwun jimat pepunden. Kakang Batirangga iki kados pundi? Menika wonten satunggaling tamu minggah wonten ing pendhapi pasir luhur. Ciptosipun badhe pinanggih dhateng panjenengan. Oh ngaten. Nggih. Sawetawis lenggah. Kadang Adipati menapa leres dika satunggalipun Adipati saking Majalengka. Leres. Kula Adipati Branjangwaja saking Majalengka. Sinten kala wae ingkang dados sesinipun? Branjangwaja. Branjangwaja. Nggih. Lajeng minggah wonten ing pendhapi pasir luhur wonten kawigatosan menapa? Sepisan mertinjo dhateng keluarga wonten ing pasir luhur. Panjenengan sak keluarga ageng. Kapinggalipun kepengin memitran. Matur nuwun. Matur nuwun Kadang Adipati Branjangwaja. Dening dika rawuh wonten ing pendhapi pasir luhur kepengin memitran dhateng ingsun. Menika satunggalipun kanugrahan tumraping kula. Awit ciptaning manah kula nggih kula ngembat praja wonten ing pasir luhur saged paseduluran kagem sinten kewala para Kadang Adipati Patmanca Negari ingkang kepenginaken dados paseduluran dhateng ingsun. Boten namung pasderekan. Nanging yen saged kula rengkuh minangka keluarga. Menika sinten? Menika Atmaja kula. Oh, ingkang putra. Nggih. Sampeyan yo kendel kemawon. Meneng wae. Kula niki nggih kadang sampeyan. Ngaten menawi ngaten dipun tepangan. Oh nggih. Kula munding sari. Munding Sari Branjangwaja. Branjangwaja Bupati saka Majawarna. Majalengka. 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 Pangapunten. Wonten dalam sewu Nggih. Kisanak Branjangwaja. Ing ajeng panjenengan matur menawi badhe andamel
Majalengka lan Pasir Luhur Paseduluran. Nggih. Malah kepara badhe andhatusaken kula warga. Leres. Kula kok kirang pono menapa ingkang dados atur nggih. Jedanipun saderengipun kula matur pengyon pirsa. Nggih. Numpuk panjenengan kagungan putra putri. Mboten. Kula mboten kagungan putra putri. Lajeng kabar ingkang kula tampi menika lepat. Nggih mboten. Lajeng sinten ingkang kagungan? Ingkang kagungan putra putri menika namung garwa kula. Dados garwane panjenengan kagungan putra putri nggih. Nggih, leres. Sinten asmane? Putri kula. Nggih. Asmanipun Sari Wulan saha Sariwati. Sariwulan Menika putri kula, dening putra kula menika wau Munding Sari. matur nuwun. Lajeng priyayinipun napa nderek wonten niku? Nderek tinanggil wonten ing Paseban. Lah menika Sari Wulan, menika Sariwati. Ingkang menika Panjenengan iki terus pundi lho bareng ngertos putra kula kok panjenengan edane dake. Nuwun sewu Sariwati Sariwulan ingkang menika Sari Rapet. Panjenengan Dengan kok ngajak gojek. pundi panjenengan Bupatine menika ula-ula. pendap. nuwun sewu nggih pangapunten. Kula matur menika mboten kok edan salah tonen mboten. Lajeng kersanipun. Ngumune kula. Banget wayune mboten kados menungso. Wong putrane pengayoman kok ora kaya menungso. Saya suwe sadaya tumdakan jenengan. Mboten kados menungso niku mboten kok pindhane setan jin priprahan mboten. Lanjut. Pindhane widodari kang ngejawantah wonten ing Pasir Luhur. Napa? Lunanya. Dimen kula niku mboten deg-degan. Wong putra ayu-ayu Cedhane kula niki kepengin nglamar dhateng ingkang putri. Badhe kula pundhut garwa minangka praneswari wonten ing Majalengka. Dados panjenengan rawuh wonten ing pendhapi sineksenan sagunging para nayaka sentana mewah saka gunung ing Pasir Luhur menika Nggih. kersanipun badhe mundhut garwa putri kula. Leres. Waduh matur sembah nuwun Kadang Adipati. Nggih. Dening panjenengan kersa ngersakaken dhateng Atmajaya. Namung kula menika tiyang sepuh gadah ning ora gaduh. Kula mboten saged mutusaken parandening Atmaja kula kekalih menika nderek seba wonten ing pagelaran ingkang wenang mutusaken saha nampi menika Atmaja kula. Oh. Yen ngaten saknata sing penggalih kula kepengin ngertos suwantenipun paring pawangsulan dhateng kula. Oh ngaten. Nggih, kersanipun panjenengan menika gamblang anggenipun nampi mboten salang suruh, kula tak namtu dhateng Atmaja kula. Nini Sariwulan lan sliramu Sariwati. Iki lho, ana Kadang Adipati saka ing Majalengka kang aran Branjang Waja. Dening rawuh ana ing pendhapa ngersake keng slira saklarane. Rama. Napa kula kepareng atur pawangsulan kagem Adipati? Malah saya prayoga menawa keng slira arsa paring pawangsulan. Kono-kono tak keparengake. Nanging tiba-tiba dinggo ya. Sing alus yen paring pawangsulan mergo sliramu kuwi putrane panjenengan. Sangat dikagem. Jeng Dipun tepangake kula Sariwulan. Adipati Branjang Waja. Duda putra siji. Aduh, jenengan niku lho. Aduh. Jenengan niku lho. Adipati Sugih. Duda putra siji. Jenengan menika Duda. Duda
sliramu to. Kok tombolan ora niku? Sliramu iki mau tresno ya ora dadi ngopo yen pancen cutune. Oh, Cip. Yen entuk judo kuwi luwih kepenak. Ngaten, Ki. Setya ora bakal kelarake ati. Nang kaporo tresnane tulus suci. Tumpu asa jroning ati. Sangat dipati Brandang. Ojo. Apa saestu panjenengan tresno kaliyan? Aku ora bakal ngapusi. Sumpahku prasasat yen aku tresnani wanita pindhane tresnani kabupaten iki. Matur nuwun sangat dipati. Rumaos bagya umurya gesang. Menawi kula menika panjenengan pundhut garwa sekake ngaluhur wonten ing Kadipaten Majalengka. Nanging mesti panjenengan menika kepengin ngertos palang. Sulaknata rasane atiku kepengin krungu apa kang dadi atur. Sangat dipati Brandang. Panglamar panjenengan kula tampik. Yen sari wulan nambah dateng kula. Mboten apa-apa. Tesis tunggal. Mbok menawa puji ning lupa siji sing eneng siji. Ora apa-apa. Nggih nggih. Sak ngono ya calon iki. Saiki gumanti giliran. Kono-kono parengono pawang sulan. Sariwah, aku setepung karo sira. Rikala sinamu teka oleh ing papan sanggar pamujan. Wilati karo aku. Aku rasa tepungan aku setepung. Nanging ora apa-apa, ranjang bojo. Kula sarwat. Kanjeng Dipati Brandang. Sariwat, kalamun kowe gelem dadi garwa, apa kang dadi panyuwun bakal tak udayani. Ora bakal suolo lan aku ora bakal ngeraki ati. Apa menika leres? Tenang. Emanipun kula mboten purun dados karya panjenengan. Pangapunten kakang Cip. Kakang Adipati. Mboten saged nampi katresnan panjenengan sangat dipati. Kula aturi sabar sareh. Parandenengan aja kula kekalih Sari Wulansa Sariwati. Dereng arsa nampi dhateng pangkaman. Nggih Kanjeng Adipati, kula ugi nyuwun pangapunten menawi kadang-kadang kula nggadahi kalepatan. Ati sabar. Meripat prasasat kuat. Nanging hartaning karepson kang gawe slak. Sambar ratu. Wong tuwa ana pocapan. Aja nganti pandhe kalah karo si. Wong tuwa kalah karo bocah. Ingatan penjangan ombo datengan. Mampirengah. Lamun Sari Wulan lan Sariwat ora diparingake marang Brajangoto. Pasir luhur bakal tak biwi batasan. Kakang Patih Prangga. Nggih, sabda katin banget. Kahalanipun negari wonten ing Pasir Luhur Kisruh. Mila ampun wegah ingkang elan. Ndika ngirim prajurit monggo mangpapakaken Adipati Branjangmaja. Kepareng nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu. Monggo monggo. Kangen to sarwa. Ayo, monggo dereng.